Nyemak crita legenda. Legenda ya iku crita rakyat sing isine dumadine sawijining papan utawa panggonan. Wiwitane legenda iku amung diceritakake kanthi lisan ora tinulis. Nanging sakwise manungsa saya maju, ngerti tulis mula legenda arupa crita mau tinulis. Ing Jawa Tengah iku meh saben daerah ana crita legenda. Tuladhane dumadine Salatiga, Semarang, Jepara, Boyolali, Rawapening, Kudus lan liyan-liyane. Cerita legenda Masjid Menara Kudus kalebu sawijining papan paninggalan sing ana kaitane karo sejarah Islam saka salah satunggaling tokoh Wali Songo. Cerita legenda Masjid Menara Kudus nyritakake dakwahe Sunan Kudus kanthi ngandhut pesan moral kang migunani kanggo para siswa. Menawa disinau kanthi temenan, cerita legenda iku ngandhut pitutur lan piwulang kang bisa dienggo wulangan ing sajroning urip. Sakwise sinau ing bab iki, siswa bisa dadi bocah sing mandiri, sregep ngibadah lan duwe tanggung jawab. Ayo padha nyinau bab iki kanthi rasa seneng, percaya diri lan semangat. Ayo nyemak cerita legenda Masjid Menara Kudus. Masjid Menara Kudus asring kasebat ing tlatah saubengipun karan Masjid Al-Aqsa lan Masjid Al-Manar. Inggih punika masjid ingkang dipun yasa dening Sunan Kudus ing taun 1549 Masehi utawa taun 956 Hijriah kaliyan ngginakake watu Baitul Maqdis saking tlatah Palestina lan migunani kangge salah satunggalipun watu ingkang awal lan panggenipun ing dusun Kauman, Kecamatan Kutha, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah. Masjid punika wujudipun unik lan nyentrik, saha nggadahi menara ingkang wujudipun memper kados kaliyan bangunan candi. Masjid Menara Kudus punika dipunpadukaken budaya Islam kaliyan budaya Hindu. Sejarahipun Menara Kudus minangka ikon kanggo pariwisata ing Kabupaten Kudus. Kawasan Menara Kudus minangka salah sawijining situs cagar budaya kang dilindungi pemerintah. Amarga ing sajroning kawasan mau ana situs masjid lan makam Sunan Kudus. Sunan Kudus utawa Jafar Shodiq yaiku salah sawijing sunan ing Pulau Jawa kang disebut Wali Songo utawa 9 Wali. Piyambakipun Sunan Kudus nyebar ajaran agama Islam ing tanah Jawa mligine ing Kudus lan netep. Dheweke uga penggede Menara Kudus kang diyasa ing jaman transisi antarane jaman Majapahit nuju Islam tahun 965 Hijriah utawa 1429. Sunan Kudus duweni cara kang wicaksana sajroning dakwahe. Kayata dheweke bisa ngadaptasi lan pribumisasi ajaran Islam ing tengahi bebiaran kang wis duweni budaya mapan kaliyan mayoritas beragama Hindu lan Buddha. Campuran budaya Hindu lan Buddha sajroning dakwah dilakoni Sunan Kudus. Salah sawijine bisa didelok ing Masjid Menara Kudus iki. Babagan iki bisa diweruhi saka inskripsi utawa sandi ing watu kang ambane 30 cm lan dawane 46 cm kang ana ing mihrab masjid kang diserat ing basa Arab. Arsitektur Masjid Menara Kudus iki saka 5 lawang sisih tengen lan 5 lawang sisih kiwa. Jendelane kabeh ana 4 cacahe. Lawang kang gedhe 5 cacahe lan cagak kang gedhe ing sajroning masjid kang asale saka kayu jati ana 8 cacahe. Nanging masjid iki ora padha asline. Luwih gedhe saka awale amarga ing taun 1918-an wis direnovasi. Ing jerone ana kolam masjid. Kolam kang bentuke padasan mau yaiku tilas jaman purba lan didadekake minangka panggonan wudu. Ing serambi ngarep masjid ana lawang gapura. kang biasa disebut masyarakat Lawang Kembar. Ing kompleks masjid uga ana pancuran kanggo wudu kang jumlahe 8. Ing dhuwure pancuran iku ana arca, jumlahe 8 pancuran. Ngadaptasi keyakinan Buddha yaiku 8 jalan kebenaran utawa Asta Sanghika Marga. Menara Masjid Menara Kudus iku dhuwure sakiwa tengene 18 meter lan ing perangan dasare ukuran 10 x 10 meter. Ing sekelilinge dihiasi kalian piringan-piringan kang gambare kang jumlahe ana 32. 20 antarane warna biru lan lukisan masjid, manungsa kalian unta lan wit kurma. 12 buah liyane warnane abang putih kagambar kembang. Sakjroning menara ana andha kang digawe saka kayu jati kang dinuga digawe ing tahun 1895 Masehi. Menara Kudus iku ana 3 babagan, 1 sikil, 2 awak lan 3 puncak. Uga dihiasi seni hias utawa artefik rerenggang kang arupa bukit. Sikil lan awak menara diyasa lan diukir kalian tradisi Jawa Hindu, uga motife. Ciri liyane bisa dideleng ing material watu bata kang dipasang tanpa semen. Teknik konstruksi tradisional Jawa uga bisa dideleng ing perangan kepala menara kang bentuke model kayu jati kalian patang saka guru kang nopang rong tumpuk payon tajuk. Ing perangan puncak payon tajuk ana mustaka kaya sing puncak payon tumpang utama masjid-masjid tradisional ing Jawa kang jelas merujuk ing elemen arsitektur Jawa Hindu.